Ayo, Dito! Ho, ah, ho, eh, asik!
sing duwe gelang anyar goyang yo. Matang sedaya dulur-dulur wonten Druju. Nggih. Terkhusus kagem nyeranipun sedaya Bapak panitia-panitia sedekah bumi. Nggih, Mbak. Matur suwun anggone ngopeni Wahyu Manggala. Senajan niki mau ketoprak sedina sewengi lepas. Lagi sih, Mbak. Tok wong makan juwajane luah luweh. Jembu arang denya hono, ijeh diparingi mam. Wah. Nah, matur nuwun ya Bapak panitia, Bapak panitia. Panitia. Sok emang mang keselen tau ora sok emang. Wis pokoke tenang, engko sadurunge aku nonton ketoprak barandenga wis rapi sek ngono. Lah tenang opo, nggodhok telo ya gosok kabeh pokoke. Eh, sampean aja ngono. Piye nggodhok telo ya enak medhuk mentul ngono kok iso gosok. Medhuk aku wis sing uman dhuwur, lah aku uman ngisor gosok kabeh lah ya ya banget. Tenang berarti ya bejane sampean ngono lho. Tapi yang nduk wong godhok telo pikirane aku ndang delok toprak, ndang delok toprak kubure ra karuan. Buat-buate kangen karo sampean ngono ku, Mbok. Matur suwun nggih, Bapak Supali ingkang sampun ngampir ke mau. Nggih, matur nuwun, Pak. Dadi paringi mam juangan kok kecute ra karuan. Eh, apa, Nduk? Amen-amen kok ngono. Mau jangan segere ngono kok ya kecut iku lho. Jangan segere kemang jengene jangan apa? Jangan asem. Lah ya dek jangan kecut ta. Eh, iya ya. Kliru nah aku iki. Iya wis aku tak sing waras tak ngalah rek. Iya kok luar biasa sayure. Sayur kecut alias sayur asem arek melek biar padang mari. Sambel e kowe nduk. Sambel e gene. Asin enak yo yo. Sambel tempe enak era umum kok yo asin enak. Mas aku yo pas nek mangko. Sing ngulek wong sitok yo kurang lembut brigal-brigal ngono. Ning ora apa-apa. Matur suwun yo nduk. Mugi-mugi sedaya warga Druju pikantuk berkah saha barokah. Amin. Awak dhewe sowan ning gone Druju ngalap berkah nduk. Nggih. Heeh iki acarane sedekah bumi utawa sedekah bumi. Iya. Mugi-mugi bumine sing dibancai sing disedekahi tansah pinaringan selamat seger waras. Gampang anggone golek rezeki ya Bu. Amin. Amin. Nyai ndang terno mulai nduk ngantuk iku.
lek delok ngono kuwi. Oke, langsung aja dikang kembali tak panggil dulu bersama satu artisnya Wahyu Manggala Mbak Arum Dalu. Yo, semoga. Langgam nggih, Mbak. Nggih, dipun aturi langgam spesial kagem sesepuh-sesepuh rumiyin. Tak pilih nggih, Mbak. Langgam tak pilih. Langgam rada alus sithik iki. Spesial kagem sesepuh-sesepuh rumiyin. Spesial kagem sesepuh-sesepuh wonten tak pilih. Monggo. Ayo live-live siaran langsung. Ya. Nah, tukang siaran malahan ngono ya. Ayo. Niki spesial kagem sesepuh-sesepuh wonten ngeruju pecinta langgam-langgam Jawa, Nduk. Nggih, Mbak. Nggih. Sugeng dalu dumateng sedaya Bapak Ibu para pamirsa Ketoprak Wahyu Manggala dalu menika. Sugeng mirsani sa sugeng midhangetaken kanthi lumantaring gending langgam tak pilih. Tua-tua dibagiin dok. Heeh, Mbak. Senajan ta awak dhewe iki nyambut gawe, nek iso aja nglalekke. Heeh. Dipun, Mbak. Gending-gending jawane. Nggih. Ya, semangga langsung dilanjut Mbah Jasman. Ya Allah, kayak semende ngono lho Mbah kancane ning ndi, Mang? Kopo sendangep Mbah nyoto. Ayo, Nduk. Datang. Kalau ada rupiah
Bukit Wahyu Manggolo. Wah. Hai. Piye lah, Dok? Kuaget aku nganti, Mbak. Ya ben melek barang ngono. Heeh. Mosok nyanyi kok karo ngantuk-ngantuk ngene. Ora kok, Mbak. Ora. Emang ya wis bar mangan telo entek akeh ngono kok. Aku, Mbak. Iya. Ora ya, Mbak. Ora apane, wong aku mang lirik sithik. Jare icip-icip kok entek pirang-pirang. Nah, kowe iki kok iso. Bar mangan telo icip mangan jajan senek entek reng perdus barang. Aja ngono, Mbak. Dunduman aku yo nglirik kowe lah mangko niku. Nah, iya kok iso. Kandhane kok. Sore-sore kowe mau mampir nek gone yo sok imah yo mangan tek rong piring barang ngono kok. Ora tek rene. Sambil sak cowek kok depe dhewe. Piye kok terus ngono to, Mbak? Kok terus lho. Lah aku enteni kowe yo ora gage-gage kok. Iya, tak lanjute ya, Mbak. Lanjut ta? Lanjut apa dilanjut? Lanjut. Lanjut. Benjut nek dilanjut. Ayo lanjut. Mbak. Karon gayemi jagung. Andane kedek mangu lomba metu ngantek iki kok rong barbar. Ngene kula ambek ngono ya karo angen-angen. Piye mbok anane? Lah deke Pak Mogol kok cilik-cilik aku sesuk nek lulus SMA ape daftar aku ngono, Nduk. Kaya kowe ya, Nduk ya. Heeh, oh, Mbak. Ya, lanjut, Nduk. Datang. Nom-nom bagian sing ngene ngene. Goyang-goyang Pak Endang. Bari iki engko bagian ibu-ibu campur sarinan. Iki tak yo bapak-bapak karo sing sepuh-sepuh to, Nduk. Nggih. Iwak teri, iwak cucut. Maksude, Mbak. Lanjut. Yen ta. Thank you.
iki lho sing goreng-gorengan iki lho sing marai nyatok aku. Sesuk ditonton nang Din. Din. PR. PR. PR ndeke ku tumpuk-tumpukan marai ya. Dadi nek ngene-ngene iki ndeke wis ora ganti blas. PR kok tumpuk-tumpukan iki apa maksudnya? Maksudnya PR wong ndekne iki delok pas yo ape nikah. Ngono. Berarti tumpuk-tumpukan iki gawe nek nak tumpuk-tumpukan mikir undangan, ya. Mikir sembarang dengan. Buan barang ya, Mbok ya. Iya. Oh tak kira talian. Niki mau setenggal langgam gak pilih. Apa mbah niki mbah? Gubuk asmara ndak? Gubuk asmara mbak? Gubuk. Hey, gak apa-apa ya ndak ya? Gak apa-apa. Gubuk asmara niki spesial kagum simbah-simbahku. Saking tebih loh ndak. Mbak kok tebih? Miri Tanjung Sari gak kenang. Anjir. Mbak saknyukan mbak kok ya tebih. Dilanggam kirmin mau gak? Gubuk asmara yuk. Lanjut bro, karang dia gila kan gue. Ngaturakan sebentar tidak dimantang sedaya mbah bayi kulo yang saking gak kenal. Lanjut bro, sabar gak? Mbah Jasman, Mbah Yasmin. Saking Midoro Kandang, kanoman Midoro Kandang sebentar. Banyak tau. Lantas banyak tau gak? Ayo. Gayeme ditutukna. Biasa. Angger aku ngingetno atek didelekno iku. Angger perawan ya ngono ku mbok isinan. Perawan isin-isin aku lah ya isin-isin nak, Nduk. Lah nek ngono lho. Wong aku cah perawan padha kaya iku. Lho lah nak ngono, nak iku ngono perawan semengit mbok. Lah aku Nduk, perawan apa Nduk? Lah nek potonganan ngono ku perawan ya perawan semerot iku ah. Alah ya tunggale kowe ngono ah. Asesulane apa Nduk? Pakde cocok sekali. Ayo rada maju sithik Nduk. Thank you.
aja nantok, Dek. Gaspol gerojokan Banyuwangi. Ayo tenang, Bang. Ayo tenang, Pesa. Wati-wati lho, Mbak. Wati-wati gerajakan Banyuwangi pesek. Pak D ini langsung aja digoyang, habiskan bersama Mbak Arum dulu, silakan maju. Yuk. Oke, Pak D, silakan digoyang. Yuk, rodok rame sithik, dong. Nah. Rodok sesek sithik, yuk. Sih. Wahyu Manggala. Thank you.
Bibi Arum Dalu. Okay. Permintaan saking Mbak Jasman wonten gerajakan Banyuwangi silahkan digoyang. Langsung. Oke, bersama Mbak Pesek silahkan dicapcus wonten gerajakan Banyuwangi. Yo, semoga Mas Dada. Monggo.
monggo mumpung tesih anget-anget lho Pak Bu. Monggo. Sing arep ayo sing arep. Silakan digoyang tak panggil dulu bersama satu artisnya Wahyu Manggolo. Ada Mbak Ita Mentek. Yuk. Ayo Dek Ita Mentek selalu ceria. Ngaco, Dok. Nggih, Mbak. Lagune campur sari Banyuwanginan dangdutan silakan digoyang. Sing penting oke. Diaturi Banyuwangi ya, Mbak. Banyuwanginan lagune? Diaturi langit ambi. Kaya langit ambi bumi. Nah, ya Pak Cep napa? Terlalu rindu. Rindu karo sapa, Pak? Pak iya. Eh, pokoknya kena digetarane Pak Cep. Gini, Mbak. Dermaga cinta. Terus delima. Terus. Terus iku lho, Ndok. Oh, Mbak. Apa jalan setapak? Mawar bodas. Nah, ini terlalu rindu. Kok diurut ya, sudah setapak, Mbak? Diurut ya, Pak Cep. Pokoknya papat itu. Kunci pokoknya kagum, Pak Cep. Silakan digoyang, monggo. Ada langit ambi bumi. Oh,
nganti bumi, nganti meruntus. Apa? Rara Jonggrang Mbak Yasmin. Rara Jonggrang, waduh tayuban Mbak. Tayuban Mbak. Letih sak lagu ya Mbak, gak apa-apa nggih. Iya. Rara Jonggrang diletih apa ndak Mas? Cinta terlarang. Tak letih sak lagu Mbak, aku tak meruntus ini Mbak. Saat tembang cinta terlarang dirangkai dengan tayuban Rara Jonggrang. Munggah apa Mbak sing penak Mbak? Milah sing ndi munggah? Munggah mak dar sego gandul apa geong-geong kentil tak kudang. Alah, kentil tak kudang dah. Nah, iya. Oke, silakan digoyang monggo. Saat tembang cinta terlarang. Yuk. Tak panggil dulu bersama satu artisnya Wahyu Manggolo. Siapa Mbak? Duwean dobel ta karo arum sini. Ta. Kita karo Sundi. Mentek karo Sundi dobel yo. Heeh, silakan digoyang. Oce berdua, yuk. Yang langsing-langsing ini, monggo. Yuk. Sensus dulu, Dok. Sek. Yang dari Pati Kota Mas Gondrong CS Sunter Dalu. Mas Ahmad. Bapak Sir Sahin Widodo Tanda. Thank you.
cinta terlarang sampun, langsung aja dilanjut permintaan dari Pak Cep mati lali lho Pak. Nggih, tak lalu rindu. Aku aslinya gemes tenang karo Pak Cep nduk. Lah kok ngono sebabnya apa? Sebabnya apa dek? Gemes. Kok nek lagune diatur saiki terus nang Bali kok nduk. Ora kari-kari terlalu rindu. Nah. Dirangkai dengan Roro Jonggrang mau tayukan nggih. Oke. Susulan tembang kangen saking pundi? Sing nyamer once mangke dipun tenggo sak wetawis. Mbah Jasmani Jolneh. Heeh, sawer-sawer. Iya, Nduk, mumpung receh jek akeh terlaru. Ter. Aku malah terkontaminasi karo kuwi, Nduk. Ayo, Mas. Terlalu rindu. Terlalu rindu. Iya. Lagune terlalu rindu. Sak jam langsung dayu. Tidak takut.
IPR Pak Cep. Pak Cep, Pak Cep mang ning jero ya meneng ae lho, Nduk. Kandhane lha terus. Luar panjer ya meneng ae lho, ngono mang kok jalan-jalan aku dadi takok Mbah Dukunku ngono lho, Pak. Kok duwe Mbah Dukun sapa, Mbok? Dukun kondang ampo sembarang dengan wis ora iso ngalahno Dukunku, Nduk. Ndak le, Mbok, Dukun sapa jenenge? Mbah Google. Mbah Google omahe ndi, Mbok? Omahe ora tak dono ngono takok omahe tak dono malah Mbok parani terus. Lho lah piye? Ben aku iso pinter kaya sampean kok. Ojo. Ora aku ya sedang-sedang saja. Kuwi pinter ra kaya aku. Iya, pinter pinter ngapusi. Ojo ngono kok blewu aku. Ora pinter ngapusi senengane minteri wong tuwa. Iya, saya tembang terlalu apa iki, Mang? Terlalu rindu. Terlalu rindu. Marai malah megap-megap kok iso. Asline jarang. Nek ana mbok dandan cantik ngene iki ndek ora seneng ngene. Wadi nek kesaingan e. Kesaingan. Bocil-bocil lah ya padha ae jarang iki. Kok ngono, Mbok? Nek ana mbok lagi cantiknya nek iki lho nduk do sentimen tak andane. Heeh, lagi cantike piye mang lagi cantik. Ngene ku nek tekan maju ya apal, munine ra apal aku dibentel-bentelno. sesuk rasa jobok semprok ya. Rasa mudah disalahno ya. Tos kok iya. Kowe tos karo pesek ora masalah. Ning titen nonong kowe esuk kowe yo. Esuk kene, Mbok. Titen nonok kowe engko esuk, Nduk. Kowe esuk lapake mbok apakno, Mbok. Cengklong bayaran 10.000. Ampun. Bayar aku wis lunas ya, tak jupuk, tak bon ya. Jupuk apa lunas apa, bon kakean. Bisa. Aja bener-bener isin lho aku. Orang jombreng tayuban. Ayo mas, tayuban mas. Makili Mbak Yasmin iki, makili Mbak Yasmin. Ayo. Mbak, ini ke sekali-sekali wong lanang-lanang do nayub ngono jake polae piye ngono aku tak roh. Polae kok kaya aku ta ora nek nayub ngono Mbak. Lah aku dek nanane nayub ning gone ya kenan ora kaya sampean polae. Lah iku ra kowe ya. Aku pancen ra roh. Ayo. Ayo semangga. Niki spesial kagem sepo-sepo. Nayob, Mbah. Nayob. Rakwat ngatasi. Aku wis raku. Rakwat ngatasi sing biru-biru iki, Mbah. Model ngene iki nek ora persiapan ndok bebek itu ora nek geblak. Wah, ya jaluk tulung Kang Sukali iki. Murah-murah ning gonku ngetekno kopi iku rumangsaku ndak ape panjer, ha. Lah terus. Barbarane taun ngarep. Ngakalane yo ndake, oi. Lah kok ndake iki lho, Mbok? 2 juta disetorno. Lah. 500 di setorno. Terus 10 juta di setorno ya sesuk ya dadak apa kabar. Kalane delok kok. Jeneng pinter kok ya. Sok imah lenger-lenger perkara telone gosong. ya ora apa-apa Nduk, tak delik cilik. Oke, silakan monggo. Yo. Mas Catur Didik Sugeng Dalu. Sugeng Dalu dumateng sedaya bapak-bapak panitia sedekah bumi. Tunggal gending Roro Jonggrang minggahipun geyong kendil. Sampur angos pindah kula tujuh akun dumateng penyerahipun Bapak Supali. Kaping kalih menika Bapak Mudin. Kaping tiga bayan karek kami tuwa sakandane. Iya. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal. Yen aku nandang kasmara waspada no prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyo. Ngono ku jane ya sing gedhe sing dadi lanang. Isen apa wani? Ora macem mas sing diusul-usul kok sing gedhe. Ora macem sing gedhe saja sopane ora. Kowe wanita keparat. Ora ngerti wani men nang isor bloko nang jagat putra ratu panggih prabu damarmoyo aku duwe aji sakti pandawasa Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa Yuk. Sadek polae dhewe.
Iya. Iya jonggrang panjuwunmu tak nuruti. Tenang lho Mas. Hei, ayo tak kudang mbakku sing balik-balik dhewe. Iya. Kentil deh, kentil emas, ala keong, kentil kentil keong, keong kentil. Salimun emas, bangun rakyat sak negerone. Ala ala keong deh. Kentil keong, keong kentil, tuku telon ning Surabaya, Wahyu Manggala tetap joyo. Ala keong mas, ala kentil deh, ala kentil mas, ala keong deh. Kentil kentil keong, keong kentil. Ambune amis mas, senantian tambah sak nengetok manis. Ala ala keong keong, ala kentil mas, ala kentil, ala keong, keong keong kentil. Kentil do, ala kentil emas, ala keong, kentil kentil mas, kentil kentil keong de, keong kentil. Ono pring rupane ijo mas, yen ora njeng ora iso kayak gue abis bobori dagangan apa piye perawan yang mbok kokoki ngono eh rano wong beso kok ngatek ngono polae iku lho beso ayo tak kok wong nayop-nayop wong kene iku hobi nayop lha kene anggen nayop setengah mondem roh ladek ayu ngono iku diselusur ngatek mbuh nduk nduk ah mosok ngatek koyo sampean ngono mak mbok kokoki ngene mbok sengat-sengut sing Jawa Tengah sing mbok semut-semut nono maneh Mbah Yasmin yo ngene iku kok enggak le mbok kowe ra roh nduk kene asline aneng ora lapo-lapo lha terus mok goleke sengat-sengut koyo sambel terasine sok imah mang sing ndi lha yo yo ngono dilale kok sing tengah dok sing tengah iya bocah iki ngono iki bakul terasi ya mbok ora umum dok aku pomon duwe bojo sing model koyo ngene kok gak dok lha kok wegah sebabe apa kleno malah lapangan kadul kok dok eh ora ana kok lapangan kadul iki maksude piye ngono lho ya mulak ora lah marahi cah iku sapi limo kadul barang dengan kadul lak gelap mata dak lapangan barang kadul model ngono arek ora sida lek ngono nduk bebek pitu mbah mang mbah nek ora pitu ngene mbah andane iya percaya deh langsung aja dikang kembali wonten bonus tunggal lagu nggih permintaan ada apa aja tadi karo apa nih tembang kangen karo apa nih wes ibu wes iku tak tembang kangen langsung aja digoyang kembali monggo dicap cus yuk masuk deh bonus seneng ya cah iku bonus tembang kangen yuk mangga yuk kayak jalur aneh RT di awan gini tembang kangen aja neng wonge kok gak ana metu emang ndak ndelek ning ndi petenge ra karuan nggih salam spesial kagem Apandru kagem dusun Druju mugi-mugi sedaya kemawon tansah pinaringan rahayu saha lumintu amin anggo tali ase gendengipun ingkang kaping pungkasan wonten tembang kangen mugi-mugi dados dulur selawase insyaallah taun ngarep
awak dhewe ngalah berkah ning druju maneh. Amin. Wah, ya bonus wenenge. Cilik-cilik iki. Bonus. Ayo semangga.
paling gak ini. Kayak segoni gosok mbak. Nah ini rasa gue nih, telurnya gosong, telurnya gosong.